Pager dan kopi ini gaweane bojoku tiada duanya. Ya Pak, aku tak neng pasar sik ya. Oh ya, Dik, sing hati-hati. Arek golek apa to? Dek janganan to, Pak. Oh ya wis Wis kono. aku tak nyegat angkutan sik. Yo. Itu wis gawe to? Wis. Kok ono cewek kok. Iya, Bos. Hei, bojone koncone aku ya kok. Apa? Sopo? Ya bojone Pandu. Kae ra bakal gelem tepan karo iki. Kok ngono kok. Karo kowe ndak yo gelem. Gundul ngono iki. Intine iki mung siji kok. Apa? Bismillah. Kono nak iso. Arek nanti, Dik. Ameh neng pasar iki, Mas. Alah, tak jalan-jalan gelem ora? Wong aku ki rek meh neng pasar kok, Mas. Alah, nang pasar gampang. Pikir keri. Pokoknya tak jak jalan-jalan. Pokoknya jas. Ya wis, ning kok lebare tak neng pasar ya. Beres. Ayo, Madang. Selak apa dengan bojomu? Kompreng gak ya? Asem tok kok iki. Kok kena tenan jebul iki. Wah, pinter ya bocah iki. Mas, Kalau berdua kono ya, Mbak. Jaga ngene iki, Mbak. meh opo Mas ning kene iki? Ya tak warai pemandangan apik ya toh, Mbak. Kan iso menghilangkan rasa jenuh loh, Mbak. Oke. Banyu-banyune, Mbak. Meh renang kok. Mbak. Jan iki aku kan dirasa karo sampean. Piye sampean? Piye Mas yo? Soalnya aku yo sendiri bojo. Bojone aku yo koncone sampean. Allah nek masalah bojo wis pikir keri, Mbak. Sepenting ngar aku seneng karo sampean, saiki piye sampean? Iya. To lakoni dikik ora apa ya, Mbak? Aku nek konangan bojone aku. Allah konangan gampang. Wong Pandu to. Apa Pandu tak idak-idakan ngono ora masalah. Yo aja Mas, ngono-ngono kayak bojone Ya wis, aku. teko sepenting kan dilakoni. Seandainya dhewe iso dadi siji ket mbiyene jan aku iki bahagia tenan lho, Dik. Wis kado Mas. Wis Ibarat nasi sudah menjadi bubur. apa sepenting isih enak dipangan. Al padha bodhongku ya metune ya dadi kok ngono kabeh. Beda. Toko
Kok iki storine pura ya iki. Sajalah tak telpone. Sik ya Mbak. Iki ono telepon Ku sapa, Mas? saka Pandul. Sik ya tak angkat ya. Halo, Gok. Piye, Dul? Storine pura kowe iki. Wah, di Ngapura ki aku mah gak ono acara lunga e. Malah lunga. Lunga karo sapa? Kok ora ajak aku barang? Wah, di Ngapura ki aku mah lunga karo bojomu. Lah kok iso? Ah, bojomu semangatku. Oh, pancen boyo Gok. Bojoku ya mbok pangan. Bojomu semangatku.